Dangdutne Mas. Rateng witno alapuh negara. Lol lolilo. Shalala. La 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 la. Sabonya pati marang-marang wikat kaya Teng pundi? Ya. Lah dirasa ayo. Lah nggih kula pun teng mriki. Lah nggih pun. Ayo. Lanjut, Dek. Nano. Sriani ngadatan gerah kita ngarunako kadang eti dadi kita koyo putra kira dirame hati itu lawan bina jinggo lagu ini urung bar kok wis. Ya. Rasa sesak Mas. Sriani datang raita. Yo. Dadi senajan kekasan hira praktek rino alapuh negara. Matur nuwun Dek Sela lenggah. Matur nuwun Dek Sela. Lah kaya mbanyol bareng. Bisa. Modele iku lho, Mas. Modele iki lho kok iso. Ayo lenggah kene sik nyanyi pisan kas. Ya. Duet karo sing lenggah sing apik to kok iso. Rupane kaya tutuk gula. Kok iso. Makasih. Luar. Nggih. Niki wau Mbak Sela nggih, kelas loro SMA, Nduk. Loro SMA. SD lho, Lek. Setunggal SMA. Hebat luar biasa. Tur meneh menika kurang pirang dina to ki posone? Jeng Kamis, 2 hari lagi, Pak. Arang dina. Wah. Wong ki nek dengan sukacita menyambut datangnya bulan Ramadan. Nggih. Niku diharamke jasate mlebu neraka. Amin. Dalu menika awak dhewe seneng-seneng nyambut kedatangan bulan suci Ramadan. Niku berarti awake dhewe diharamke mlebu neraka alias kabeh mlebu swarga. Amin. Seneng tok niku lho mlebu swarga, seneng tok niku lho. Sampeyan ora sah poso lho, seneng tok ngoten lho. Oh. Dadi wong seneng niki bakale mlebu swarga. Mlebu swarga, seneng tok niku lho, mlebu swarga. Lha kok iso? Kok iso? Sik lho iki lho, sik jelasne sik ngajeng kok wis tak tonyo tenan to iki. Biar tampil. Aku mangkan ngomong to, wong ki nek kanthi seneng nyambut kedatangan bulan Ramadan, kuwi diharamke jasate mlebu neraka. Ateges mlebu swarga. Kowe ki jawab piye? Yang edan mesti ya mlebu surga. Kok iso? Kok iso lho? Lah kan seneng terus, Pak. Nangis yo guyu. Seneng yo guyu. Berarti wis tau nglakoni edan. Oh.